Ini sapa? Erik Ukis.
Iya,
wayange kok. Iya ya. Betul ya. Berapa? Oh. Rono rene
Sesumbarmu, prajurit sing lagi kebundung. Ini ora. Sing wis duwe adalah prajurit. Yen pancen kowe prajurit kang liluwe kang pinucul, tanding lawan aku tak cocok lidiramu. Cepati! Puncak! Matimu duduknya papan ini! Itu Orang gampang nuju jangane manungsa. Yen manungsa wis edine nyawa. Yen pancen wis yo, enteng lawan aku. Ora mung semene. Sawangan. Mrupat. Wah.
Ketlah mana wedus di bawah dulu. Lelipah badan kuiwa benda. Leleju peladan nonton ngarep sing ayu ayu. Iya orang sing ayu nang pengharapan ku mong bakal tak mati deh aku bojo. pengen mati banget ini ya. Mati jodohku.